sajake kok ana sing dipikir to, Mbah? Aku mikir laku ning jaman iki lho, Gus. Tansaya suwe yen wayah wengi iki kok ya wis ora merhatekne alam meneh. Maksude kepiye, Mbah, kuwi? Iki lho, biyen nek bengi ngene iki mesti nyawang rembulan, nyawang kerlipe lintang iki ning ati sok bungah lan seneng. Ning saiki kok bocah-bocah iki njur lalis kabehane ngene iki lho, Gus. Gus wis padha seneng karo tipi lan sak pinunggalane. Yen simbahe sing ngomong jarine kuno, kolot apa ya jan ra as ngenake ati to, Gus. Oh, nek babakan pengen cerita masalah sejarah, masalah asal-usul desa-desa, kuwi langsung wae muter radio Istana FM, Mbah. Saben dino Senin malam Selasa jam 8 bengi acarane Istana Ngudi Kawruh. Neng kono ana para narasumber ya kuwi Pak JFE Guri iki minangka sastrawan lan sesepuh, uga ana Ki Dalang Hadi Sukoco ahli kebatinan uga dalang kondang, lan Dagelan Gento uga Ki Banu Asmara, Gong. Kowe kok ya lagi omong saiki to. Ayo nang puter geneng, nang diputer radione nang ayo. Perhatian, perhatian, para INK Istana Ngudi Kawruh akan segera dimulai. Perhatian, kupas tuntas tentang sejarah, legenda, mitos, dan cerita-cerita rakyat desa-desa di Bojonegoro dan sekitarnya. Segera akan hadir dalam acara INK Istana Ngudi Kawruh. Asal usul legenda Desa Deru, Kecamatan Sumberjo, Bojonegoro. Zaman wilayah kekuasaan Mataram, seluruh wilayah kekuasaannya dibagi menjadi beberapa kesatuan wilayah besar yang berkedudukan di keraton sebagai pusatnya atau disebut Negara Agung. Wilayah yang berada di wilayah Negara Agung tetapi tidak termasuk daerah pantai disebut wilayah mancanegara, yakni mancanegara kilen dan mancanegara wetan. Untuk yang di sebelah timur termasuk Jipang yang sekarang menjadi Bojonegoro sebelum berubah nama Bojonegoro lebih dulu bernama Rajakwesi. Daerah-daerah di mancanegara masing-masing dikepalai oleh seorang wedono bupati. Tugas wedono bupati ialah mengawasi dan mengkoordinasi semua bupati bawahannya. Ia bertanggung jawab pada raja atas keberesan pemerintahan daerah dan kelancaran pengumpulan penghasilan daerah yang harus diserahkan ke pusat. Untuk itu punggawa Kabupaten Bojonegara yang sekarang Bojonegoro dikasih tugas jajah desa Milangkori atau mengembara dari salah satu tempat ke tempat yang lain, hingga pada akhirnya sang punggawa singgah di sebuah tempat atau pemukiman perdesaan yang dihuni oleh sekelompok kecil penduduk. Punggawa ini oleh warga dijuluki Kicok Brosot. Keadaan perdesaan yang masih berupa belantara kecil ditumbuhi pohon-pohon besar dan rindang dan teduh.
Di situ Kicok Brosot melihat banyak kerbau-kerbau yang sedang berteduh dan dalam posisi duduk atau nderu. Maka oleh Kicok Brosot perdesaan itu diberi nama Deru. Dalam perkembangannya perdesaan Deru tumbuh dan berkembang menjadi sebuah desa yang penduduknya semakin lama semakin bertambah. Sehingga perkembangan pemukiman bergerak ke arah barat. Karena di dalam desa ada jalan dan sungai yang membentang ke arah selatan dan utara, maka pedukuhan yang berada di barat jalan atau sungai dinamakan Dukuh Deru Kulon Barat. Sedangkan di sebelah timur jalan atau sungai dinamakan Kerajaan Dukuh Deru Wetan atau Timur. Seiring dengan perkembangan zaman penduduk yang rata-rata dulu setiap rumah memiliki sepasang ekor kerbau untuk membajak tanah sawahnya, maka sekarang sudah punah karena untuk membajak tanah sawah sudah diganti dengan menggunakan traktor. Berikut nama kepala desa dari tahun 1806 sampai 1841 adalah Sario. Tahun 1841 sampai 1860 adalah Susul. Kepala desa tahun 1860 sampai 1927 adalah Sudarman. 1927 sampai tahun 1951 adalah Sumarjo. Lurah tahun 1951-1974 adalah Sumijan. Kemudian tahun 1974 sampai dengan 1990 adalah M. Sunarto. Dilanjutkan pemerintahan desanya di tahun 1990 sampai 1998. Kepala desa yang memerintah 1999 sampai 2007 adalah Darsuki. Dilanjutkan pemerintahan kedua tahun 2007 sampai 2013. Dan sekarang yang menjabat kepala desa adalah Abdul Latif. Itulah sejarah atau asal-usul legenda Desa Deru Sumberjo. Kiriman dari pemerintah Desa Deru Kecamatan Sumberjo, Bojonegoro. Nuwun para kadang Sutrisno, kerabat istana wonten ribut kemawon papan duru panjenengan dalu punika. Kita sesarengan wonten acara INK Istana Ngudi Kaweruh. Isinipun nggih nelesik sejarah mitos lan legenda ugi cerita-cerita rakyat ing Bojonegoro lan wewengkonipun. Mangke kadang-kadang Sutrisno ingkang ngerso badhe nderek monggo saged nggih punika SMS menikah lagi datang nomor badin derek taken mawi Facebook monggo datang grup INK Istana Ngudi Kaweruh mangke sakit ya dipun waos pitakenan pun panjenengan samun mebet nih ya. Kalengan dalu punika samun rawuh wonten studio wonten panjenengan pun Bopo JV Guri sesepuh sastrawanan budayawan mijil saking bumi padangan Bojonegoro menikah katoran pinarak sugeng dalu Bopo. Sugeng dalu Mas Banu, sugeng dalu Pati Sukoco, sedaya pamirsa radio istana ing pundi kemawon dalu menika kita saged pepanggihan malih bawa raos wonten ing gegono lumantar radio istana ing adicara Istana Ngudi Kaweruh. Nuwun. Inggih, matur sembah nuwun Bapa JV Guri menika. Angka kalih wonten panjenenganipun Bapa Dalang Ki Adi Sukoco saking paguyuban Maya Gatilaras katoran pinarak. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Banu, Mbah Uri. Inggih, pramila mekaten saderengipun kula ngaturaken salajengipun kula aturaken sugeng riyadin. Dumateng kanca-kanca sedaya. Pramila menika Istana Ngudi Kaweruh monggo radhimpun dipun puter jaminane dicepakake kados biasanipun sinambi mirengaken INK Istana Ngudi Kaweruh. Inggih, matur sembah nuwun. Bapak Dalang Ki Adi Sukoco saking paguyuban Maya Gatilaras Banjarjo pinggiran menika nggih. Monggo kadang-kadang Sutrisno kerabat di sana kagiyaraken langsung menika saking studio setunggal Radio Istana FM ing Jalan Mungin Sidi 16 Bojonegoro. Panjenengan ingkang kersa badhe nderektaken sampun kula bikak dhateng grup Facebook Istana Ngudi Kaweruh menika. Wonten pitakenan sampun lebet mawi Facebook grup nggih menika Istana Ngudi Kaweruh. Saking menika menembe dateng perantauan menika paringan Tuban
Aslini pun datang parengan Tuban menika, menawi datang Malaysia menika. Derek Tanglet asal usul sejarahipun Rongga Lawe kados pundi Mbah Uri nggih? Cobi kula pengin ngertos ngeten. Monggo saged dipun cuplik Rongga Lawe sejarahipun menawi Rama kelawan ibunipun ugi makomipun menika tasih. Nggih, pripun Mbah nggih? Saged monggo saged dipun mangsuli kadang-kadang ingkang badhe SMS monggo lho nggih. Menika kagiyaraken langsung saking Radio Istana FM Bojonegoro studio setunggal saking Mas Raden Mas Prat. Nggih. Lajeng pitakene nomor kalih saking Mas Irfan asal-usul Desa Sumberarum Kecamatan Dander. Menika pitakenanipun mawi Facebook menika nggih. Nggih. Monggo saged dipun wiwiti ngenani sejarahipun Rongga Lawe. Nggih. Ngaten. Mas Banu menika kula cuplik saking ramanipun nggih menika. Menika ramanipun Rongga Lawe menika paring asma menika Dandang Wacana. Nah, Dandang Wacana menika nalika semanten pikantuk tawi ngemban dawuh ngaten, lajeng dipunaturi keng Rama kedah babat alas ngaten. Lajeng babat alas menika wonten wewengkon Semanding ingkang sak menika naminipun alas Deling. Deling nika pring gitu nika. Nah, dados sasampunipun mekaten dipun babat lajeng dipun degaken minangka kadipaten. Dadi Bapak Rongga Lawe menika nggih adipati. Sarehne alas kala wau menika dipun babat medal toyone lajeng dipun paringi jeneng Tuban metu banyune ngaten. Menika bapakipun. Lah Dandang Wacana kala wau gadah kagungan putra. Nah, menika wujudipun menika pawestri ingkang kaping setunggal ingkang jejuluk menika Nyai Ageng Lanang Jaya kalian ingkang rayi Nyai Ageng Ngeso. Ngoten. Nyai Ageng Ngeso kala wau gadah putra naminipun Kebo Anabrang dening Nyai Ageng Lanang Jaya menika gadah putra naminipun Rongga Lawe. Dadi kebuan abrang kali Rongga Lawe menika misanan ngeten. Nggih kados jenengan kali gendul kan misanan ngeten. Nah niku dadi misanan kebuan abrang menika kapernah pun apa menika misanan dadi luweh nom tinimbangane Rongga Lawe ngeten Mas Banu. Lah nalika semanten jumenengipun si Rongga Lawe putra adipati nggih menika. Menika ngiras pantes Rongga Lawe menika rak dadi senopati panglima utawi panglima perang jaman semanten Majapahit Mbah nggih menika. Nah menika Kertarajasa Jayawardhana. Kita Raden Wijaya to nggih? Nggih. Nah menika nalika semanten dadi panglima perang kalebet menika Kebuan Abrang ugi kalebet panglima perang Majapahit. Nalika semanten madhekipun Majapahit nggih to menika. Sasampunipun dadi padha senopati ta panglima perang menika ngantos wonten dredah-dredah ingkang wonten Majapahit menika nggih menika sasampunipun Raden Wijaya meneng dadi Narendra utawi ratu wonten Majapahit menika ngangkat patih ra ngaten. Nggih ta? Patihipun ingkang dipun angkat dados patih menika rak nambi. Menika dados kuciwane si Rongga Lawe ngaten. Mongko miturut menika penilaianipun Rongga Lawe ingkang pantes dadi patih menika rak Lembusora. Nah, nanging kang dipun angkat menika nambi dadi kuciwa. Ngaten. Nah, pemawasipun nalika perang tong ditingne Majapahit menika ingkang langkung ageng labuhane rak si Lembusora, ngoten lho. Nah, menika dadi kuciwane ndadekne menika menapa Rongga Lawe wangsul kondur dateng Tuban. Nah, menika dadi madeg Narendra adipati dateng Tuban ngaten. Menika jarang sowan wonten ing Majapahit, ngaten. Menika dipun anggap mirong kampuh jingga tegese dianggap bangkang marang ratu, marang pemerintahan menika. Ndadosaken dianggap menika pemberontak, ngaten to. Menika lajeng Majapahit menika napa menika ngirimaken wadyabala utawi prajurit wonten ing Tuban ndadosaken perang pupuh, perang rame. Nganti kocaping carita Kebuan Abrang misanane niku adepan kalian Rongga Lawe. Dol tinuku kasekten wonten palagan perang, ngaten. Padha sektine, padha degdayane mung endi wae endi sing apes, ngaten to. Ngantos menika perang kala wau
saking podo sekti nih menikah mapanipun wonten ing tambak beras ngeten. Nah menikah ngantos Ronggolawe kalian kebun abrang kolowau kejegur wonten ing tambak beras kolowau wonten laban kolowau. Nah menikah Ronggolawe kasil dipun piting kalian kebu anabrang ngeten. Nah sarene wonten lepen dadi Ronggolawe dipiting kala wau karoban toya tegesipun napa ora iso ambekan nggih ten ya dipun leblepaken dateng tuan dadi sedanipun. Nah ngeten sedanipun Ronggolawe kala wau wonten astanipun kebu anabrang menika kawruhan dening Lembu Sora. Sawise Lembu Sora menika mangertos menika ndadosaken duka dukon niku serengan mas nek kene. Nggih. Ha, menika lajeng Lembu Sora kala wau ngunus curiga dipun tamakaken saking wingking menika wonten angganipun kebo anabrang dados sampyuh patine kebo anabrang kalian si Ronggolawe ngaten. Oh, ngaten. Ha, ngaten. Menika sekelumit bab Ronggolawe segedik ngaten. Saking bahuri menawi wonten nggih menika miturut babat Tuban cara semakatan nangi wanten menikah wanten yang serat Panji Wijaya Krama menikah Ronggolawe menikah kasebatakan bilih menikah putra saking Wirorojo itu Wiraraja menikah utawi banyak widi menikah bupati wanten yang Sumenep ingkang jejuluk Aryo Adikoro Kidung Harso Wijaya Soho wanten yang serat Pororaton nyebataken bilih putranipun Wiraraja menika sanes Ronggolawe nanging rak nambi wonten ing kidung Sumandaka nambi menika putranipun Rono Rojo dados sejatosipun versi Ronggolawe menika nggih kathah Mas Banu kathah nggih Bapak Tuban wonten serat Panji Wijaya Krama wonten kidung Arsana Wijaya so wonten ing serat Pororaton inggih wonten menika benten-benten versinipun ning sejatosipun menika underanipun sami bilih nggih Ronggolawe menika sakjanipun mboten brontak janipun mestine mboten namung dipun anggep ngilekaken nggih ratu ratu wonten ing Majapahit bilih sejatosipun ingkang langkung wenang napa menika dadi patih menika Sora. Lah nanging pemanggih kula Mbah menika. Nggih. Menika padha bener e. Nggih. Menika padha bener e umpami Kertarajasa Jayawardhana Raden Wijaya menika mawas nambi kala wau, mboten mawas ten labuhan niku wau. Nanging nalika semanten, nalika Raden Wijaya kala wau keplayu-playu jaman semanten dipun tulungi bapakipun si Nambi karya Nambi Prasetyo, yen to aku mukti Wijaya kowe bakal tak dadekake umpamane pomo dadi ratu kowe tak dadekne patih nek aku mukti wibawa kowe ya melu mulya kan ngaten nggih nah nanging pemawasipun si Ronggolawe menika nalika madhekipun Majapahit ngaten nek campuh perang nalika semanten menika nglabuh labet ageng menika inggih menika si Lembu Sora kalian Ronggolawe ngaten nggih nah Ronggolawe menika mawas bilih menika Lembu Sora kala wau luweh wenang dadi patih tinemban nambi. Lah menika pemawas kalih menika ingkang dadosaken benten dadosaken pasulayan ngaten Mas Banu. Nggih nggih. Ngaten. Dadi siji ngugemi janji, sijine ndelok lelabuhan ra niki. Ngaten. Nggih nggih. Matur suwun menika ingkang dene sampun taken kala wau nggih samangke monggo ingkang tamtunipun kepingin derek taken kasumanggake monggo menika kala wau wonten pitaken anugi ngenani sejarah desa Sumberarum sampun wonten apa dereng menika bangke menika kok dereng wonten menika dereng wonten nggih cobi menika malih wonten ingkang SMS waduh kata sangat nggih nembe mlebet menika SMSipun sekedap menika wonten sinten menika Pak Yanto anake Karno asal usulipun desa Mbogo Kapas menika sampun dereng wonten apa dereng wonten dereng nggih resminipun dereng wonten nggih nggih lajeng malih menika saking Nur saking dusun Jintel desa Kasiman derek takon asal usulipun
Dusun Jintel Kasiman. Kasiman Mbah dereng wonten nggih. Nggih, menawi Dusun Jintel. Padusunan nggih. Dukuan. Dukuan nggih. Lajeng malih menika wonten Endang saking Sugiwaras asal usulipun Desa Drenges Kecamatan Sugiwaras. Drenges sampun Drenges, Mas. Drenges nggih. Nggih. Drenges niku saged saking napa Mbah nggih? Kembang Suruh lah Drenges. Drenges nggih. Oh, berarti kata suruh. Kata suruh. Menawi wonten nggih. Mas Antok wonten ing Ngrawu badhe tanglet sejarah donan niku dispundi Mbah Uri kok enten punden napa-napa niku kok misuwur dugi pundi-pundi sejarahipun. Kula kok pengin ngertos Mbah. Donan Mbah. Donan salah setunggalipun desa ingkang mlebet Kecamatan Purwosari. Menika panggenanipun utawi napa tempat perlawanan jamanipun jamanipun Pangeran Benowo ingkang wonten ing Donan menika inggih menika Raden Nerangkusumo. Menika dados punjering perlawanan nalika Jipang Panulan kaserang saking Bojonegoro saking Rajekusi nalika semanten. Dados menika Nerangkusumo gugur lan kasarekaken wonten ing Donan. Wonten peninggalanipun arupi wayang krucil pramila saben taun sepindah saben manganan wonten ing Donan menika kawontenaken pagelaran wayang krucil wonten ing makam Nerangkusumo sawingkingipun SD Donan. Wonten ila-ila rumiyin tiyang mlebet Donan menika mboten tiyang Donan mboten angsal ngingu sapi saha ringgitan ringgit cucal mon langkung desa Donan mboten wonten menika kala rumiyin ing sakmenika sampun wonten ingkang ngingah lembu. Malah datang mereka dipanggilkan prasasti Adan-Adan Bang. Iya, prasasti. Mboten menika janipun rumiyin Donan menika naminipun Adan-Adan menika prasasti Adan-Adan dipanggilkan wonten ing Mayangrejo menika badhe kabeta wonten ing Donan. Donan menika saking nami Adan-Adan menika dados Donan. Inggih nalika semanten nika ingkang rayi nggih ingkang rayi Pangeran Benowo putra Hadiwijaya Sultan Hadiwijaya menika nalika perang kalian Rajekusi ingkang disabiyantu kalian Mataram zaman Panembahan Senopati ngantos gugur nalika semanten lajeng dipun sareaken dhateng ngriku ngaten ing saderengipun menika Donan menika sampun wonten dados menika sampun jaman Majapahit sampun wonten kan sampun wonten. Oh nggih nggih. Mergi prasasti Adan-Adan niku saking Majapahit Mas Pandji. Oh nggih nggih. Matur suwun ngaten nggih. Lajeng saking Mas Kosim wonten ing Kacangan badhe nyuwun pirsa Mbah Uri ngenani jasa-jasanipun Syekh Subakir wonten ing tanah Jawi napa kemawon. Dan monggo Syekh Subakir ingkang pinercaya numbali tanah Jawa nika. Panjen namung ingkang kawentar inggih menika bilih Syekh Subakir menika kakintun dhateng ing tanah Jawi saperlu kangge numbali tanah Jawi awit nalika semanten menika tanah Jawi menika dipun nggeni para jimprayangan berkasaan ingkang napa menika ganggu damel kemateng dhateng manungsa pramila Syekh Subakir kakintunaken dhateng tanah Jawi menika saking Ngerum nggih Pak Adi. Nggih. Saking Raja Ngerum kakintun dhateng tanah Jawi saperlu kangge numbali tanah Jawi wonten ing nyebataken tumbalipun wonten ing Gunung Tidar menika. Nggih, dados cethanipun tanah Jawi nalika tasih semanten tasih Gung Liwang Liwung nembe wonten menika menungsa ingkang kakintunaken saking Jawi. Jawi. Ya upama sanes Jawi Nusantara nggih menika dipun kintunaken dhateng tanah Jawi menika menika telas nandang sakit dumugining pecah diterima neh nandang sakit dumugining pecah lajeng Ratu Ngerum Bagindo Ngerum utusan Syekh Subakir kinen numbali tanah Jawi menika supados kiat dinggeni para menungso awet dateng tanah Jawi menika papan dunungipun para jim priprayangan iblis laknat sak panunggalanipun ingkang pendamelanipun menapa karepipun
mboten purun nek tanah Jaimo dinggeni menungso ngaten. Pramila kasebataken pilih Gunung Tidar menika kalebet pakuning tanah. Inggih. Minangka tumbalipun Syekh Subakir ngeten. Nggih, nggih. Lajeng malih menika pitakenan saking Sam menika badhe tanglet asal-usulipun desa Kandangan Trucuk. Mawon dereng-dereng nggih. Lajeng malih menika Pak Yanti Klanting Sambong Rejo Sumberjo sejarah lan jarmai Pit Rengel Tuban. Menika dereng kula damel anu crita. Jane pun wonten bukune menika. Nggih, benjing dipun anu damel crita mungkin dipun giaraken lumantar pambukaning adicara yen kangaten. Pak Yanti sabar kemawon nggih sampun wonten bukunipun seratanipun Mbah Huri ning menika dereng saged kula aturaken sanes wedal nggih sabar kemawon ngenani lanjar maibit ngeten nggih. Mas Yudi Jeding nganting rao sejarahipun dusun Jeding. Nah menawa akeh jedinge Mbah ngene. Ngrao kok wonten Jeding nganti-nganti. Oh nganti. Dupuan dupuan menawi. Dupuan disanipun nganti nanti lajeng malih dereng-dereng wonten Mas Yudi nggih semanten ugi Pak Sis Kalianyar pitakenan ngenanipun asal-usulipun Dukuhan Tumpang menawi Dukuhan menika kok serati nggih kirang-kirang referensinipun kirang menika ngenani mergi masalahipun Dukuhan menika kados Dukuhan menika saged ugi enggal ngeten nggih saged lawas tapi sing kathah nggih enggal dipun ngeten menika Dukuhan Tumpang Desa Kedungadem. Nggih menawa sampun kepanggih dereng nggih. Sabar kemawon. Sugeng dalu Pak Dalang kali Mbah Huri kula pamireng saking tengaring kerondonan. Badhe tanglet napa leres ibuke Saridin niku Dewi Samaran lan manggen wonten Segoro Kidul. Lah pripun lara-larae kok saged manggen wonten Segoro Kidul? Niku Pak Prau iso napa. Pripun Mbah Huri saged ugi menika? Saged ugi mawon. Ning menika tasih pradondi lho Mbah Saridin kok putranipun sinten menika? Nggih, mergi pancen napa Saridin Syekh Jangkung menika tasih pradondi sanget. Dadi wonten versi ingkang ngaten, versi ingkang ngaten, versi ingkang ngaten ngaten Mas Banu. Nonton. Dereng saged jlentrehaken kang gamblang. Nggih, gamblangipun monggo mireng radio istana ben minggu pertama malam minggu. Menika giaraken Ketoprak Saridin. Ngeten nggih. Heeh. Dalu menika dereng saged dipun wangsul kanthi jlentreh Pak nggih matur suwun ngapunten. Saking Totok saka Bungur Kecamatan Kanor asal-usulipun Desa Bungur dereng wonten. Lajeng malih menika saking sinten menika? Cobi-cobi menika. Assalamualaikum, waalaikumsalam sugeng dalu sugeng ayi jijiban ing dalu punika. Sinten nggih sejatine lantiyang pundi Mbah Wiradipa ingkang kisahe wonten tlatah Sukorejo Bojonegoro. Wiradipa. Wiradipa niku pundi nggih? Wiradipa niku pundi? Jenengan saged telepon Pak nggih? Monggo telepon Pak. Kok nembe mireng menika ngaten. Telepon mawon Pak nggih, monggo dateng 03-3-88-9300 kersane mangke gamblang penjelasanipun. Awit menika. Wonten pundi, Bu? Sukorejo. Nggih, ingkang pundi nggih? Awit menika sejarah ya mangke nggih. Ngaten nggih. Al wontene Prambon nggih nomor setunggal Hadrotul Maut yang menjadi asal usul para wali iku sekarang masuk negara mana? Yang kedua Nyai Sunan Ampel apakah benar putri Raden Aryo Tejo? Ngoten. Makanya dipadosi riyin tapi menawi wali menika mboten namung saking setunggal negari saking kathah menika Mas Ben wonten saking Andra Maut wonten ing Timur Tengah wonten ingkang saking India pirangan kilen dados mboten setunggal negari negari nggih kathah wali-walinipun menika dados mboten namung setunggal Andra Maut kok wau samangke ngenani Nyai Sunan Ampel napa leres putrinipun Raden Aryo Tejo. Sinambi make madosi referensi menika saking Pak Carik Kliteh ginyuwun pirsa sugeng dalu bapa narasumber legenda nopo wonten niku cerita ringgit Bambang Sumantri kok Kraton Maespati kalian Taman Sriwedari nopo Sriwedasi Sriwedari niki kok Sriwedari. Taman Sriwedasi niku teng pundi kok teng daerah Madiun kok wonten nami kutha niku. Nggih. Sriwedasi. Ngaten Mas Banu. Dadi cerita Sumantri niku ingkang nalika semanten jenenge lakon Sumantri Ngenger. Dadi nalika Sumantri menika medun pertapan badhe menapa menika umpama wong ngoten badhe suwita
semanten. Sebito wonten Maespati nalika semanten ingkang jumeneng dadi ratu menika Arjuna Sasrabahu ngaten. Arjuna Sasrabahu niku titise Bathara Wisnu ditampa yen to bisa mujudake Medah Negara Mboyong Putri Demas ini kalau Mas Banu. Ah nika. Lan menapa menika nalika semanten iso menapa muter kayangan Sri Wedari. Dadi ngaten. Nalika semanten niku cerita Maespati Mas Banu niku cerita nalika Sumantri Ngenger dibantu kali hadie Bambang Sukosrono satemah saged muter Taman Sriwedari ngaten. Nika Taman Sriwedari niku mboten klentu menika taman wonten tamane wonten kayangane Bathara Wisnu gambangane ngaten. Nah niku dipun puter dipun bantu Sukosrono Bambang Sukosrono. Nalika semanten niku critanipun cerita wayang. Wayang Purwo menika Sumantri Ngenger katen. Ngaten nggih, matur suwun. Kok wonten kalian Taman Sriwedasi napa Sriwedari nggih? Sriwedari nek taman sing niku lho. Nggih. Nek Sriwedasi kula kok mboten gandenganipun kalian Sumantri nggih. Sriwedari. Sriwedari nggih, mboten Sriwedasi. Sriwedari. Nggih, matur suwun. Kok wonten teng Madiun lho saged mawon. Nggih. Wong jeneng lah karepe menapa apa ya biyen iki ya nang Madiun ngono lho Pak menawi mawon. Nggih. Lah wong wonten Solo mawon nggih wonten nek Sriwedari nggih nika taman budaya nggih. Mawon niku kan menapa menika mbok menawi dipun agem kangge nambah keagungane Madiun kan ngaten to. Cobi kula wau Mas Banu, nah ingkang wali-wali kula wau menika antawisipun menika Maulana Malik Ibrahim menika saking Turki, Maulana Iska menika asalipun saking Samarkand, lajeng Syekh Jumadil Kubro menika saking Mesir, Maulana Muhammad Al-Makhrobi menika asalipun saking Maroko, Maulana Malik Israel menika saking Turki, Maulana Malik Ali Akbar menika saking Persia, lan sanes-sanesipun miturut catatan kula menika wali-wali wonten ing Indonesia, mliginipun wonten ing tanah Jawi menika ngantos angkatan kaping 8 Mas Banu. Terus mulai angkatan sepindah menika tahun 1200 ngantos 1300 gangsal menika ingkang jumeneng wali songo wonten ing tanah Jawi antawisipun nggih menika Maulana Malik Ibrahim, Maulana Iska, Maulana Ahmad Jumadi Kubro, Maulana Muhammad Al-Makhribi, Maulana Malik Israel, Maulana Muhammad Ali Akbar. Dados wali-wali menika wonten ing tanah Jawi menika namung mboten namung wali songo ingkang sering kasebat menika. Menika kathah sanget Mas Banu. Nggih, nggih. Menika ngantos angkatan kaping 8 menika. Dados mboten namung saking hadramaut mawon mboten. Nggih. Laras nalika wau kula gadah catetan seratan nika wau Nyai Sunan Ampel leres putrane pun Adipati Aryo Tejo nggih menika Nyai Ageng Manila nggih dados menika anu nggih menika Bapak Tuban nggih enten nika nggih terus menika nika Adipati Tuban Bu anu Aryo Tejo menika menapa garwanipun napa Adipati Tuban nggih dados putrinipun Adipati Tuban nika Nyai Ageng Manila menika nggih Sunan Ampel menika garwa Nyai Ageng Manila minangka putrinipun Adipati Tuban Aryo Tejo. Niku gadah putra sekawan nggih menika putri Nyai Ageng Maloka Maulana Makdum Ibrahim utawi Sunan Bonang, kemudian Sarifuddin utawi Sunan Derajat lan Sarifah minangka garwanipun Sunan Kudus. Sunan Ampel piyambak menika nggadahi falsafah dakwah ngantos sak mangke ingkang tasik dipun ugemi, tasik dipun dengung-dengungaken nggih menika moh limo, moh mabuk, moh main, moh madon, moh madat lan moh maling. Nika moh limo nika nggih, tapi moh limo. Menika matur suwun Mas Al wonten ing Prambon. Insyaallah mangke ugi Radio Istana FM badhe ngawontenaken
perjalanan religi ing pungkasanipun warsa 2016 nggih menika dhateng pasujudan Sunan Bonang dalah makomipun Putri Cempo wonten ing Lasem mangke insyaallah nggih tanggal 31 Desember dinten Sabtu berangkat jam gangsal enjang ingkang badhe nderek nggih sumangga menika. Lajeng malih menika saking panjenenganipun sinten Pak Wardi nggih, Pak Wardi. Pak Wardi wonten ing Temayang. Pak Dalang kula badhe nderek taken Negeri Ngastina hak warise kan Dewa Brata. Kok saged dikuasai Duryudana niku keturunane saking pundi, Pak? Nggih, nggih, nggih. Nalika Prabu Sentanu saderengipun mekaten Prabu Sentanu kula gadah putra Dewa Brata. Nom-nomane jeneng Dewa Brata nek wis tuwa dadi begawan niku begawan Bisma. Nalika semanten gandrung kaliyan Dewi Durgandini, ngeten. Dewi Durgandini. Nah, Dewi Durgandini niku adinipun Durgandana. Menika Durgandana menika nem-nemanipun tuwekipun dadi Prabu Matswapati, Ratu Wirata. Lah menika nalika semanten Dewi Durgandini menika sampun gadah putra kalian kalian menapa Begawan Palasara. Nah, menika ingkang jejuluk Abiyasa. Nah nika. Nah, Abiyasa kala wau putranipun Durgandini patutan kali Palasara, dadi Palasara krama kalian Dewi Durgandini gadah putra si Abiyasa. Lah menika nalika semanten Prabu Sentanu Dewa tapi Sentanu Raja kalau Ratu Ngastina kalau wau gandrung kayungyon kalian Dewi Durgandini ngaten. Nah, Dewi Durgandini ingkang nalika semanten dipun tinggal kalian Palasara tinggal topo menika nalika semanten menika kalian ingkang putra Durgandini boten purun nampi katresnanipun si Palasara. Temah Palasara wangsul dateng keraton nalika panggihipun nalika mbeburu ngaten lho. Menika panggih Dewi Durgandini dipun ada pomone dijak dipek bojo gak gelem ngaten. Bali gandrung kalian kalian Dewi Durgandini kalau wau bali ning keraton kaya wong ngengleng ngaten. Kaya wong ngengleng. Lah Dewa Brata nalika semanten semerep keng romo ingkang ngaten nika bingung manahipun. Nggih. Sawise bingung niku umpama wongno tresek-tresek kenapa ramane Prabu Sentanu dadak gandrung kalian Dewi Durgandini kala wau. Lajeng Pak Dewa Brata kala wau manggi Dewi Durgandini ngaten. Supaya gelem dipun krama kalian Prabu Sentanu ngaten. Dewi Durgandini menika purun. Purun. Purun dadi garwanipun Prabu Sentanu waton ana syarate siji. Ngaten. Waris negara Ngastina besok sing dadi ratu sakwise Sentanu kudu Abiyasa ngaten. Dewa Brata nyagui ngaten. Nyagui. Ning Durgandini durung percaya ngaten. Ning Durgandini bareng dipun ajak dateng keraton kala wau lajeng menapa dipun panggihaken gampange ngaten Mas Banu kalian Prabu Sentanu bapake Dewa Brata kala wau. Menika lajeng purun Dewi Durgandini nggih ngucapaken ngaten. Gelem waton besok sing dadi ratu sing genteni Prabu Sentanu kudu napa Abiyasa ngaten. Nah menika Sentanu nganti bingung nanging Dewa Brata kala wau pancen napa menen tresnanipun kareng Kang Rama pengin nyawang ramane kuwi urip-urip dawa gampangane ngaten. Nah niku lajeng ramanipun diken nyarujuki Dewi Durgandini percaya gampangane si urung pati mantep ngaten. Mila Dewa Brata kala wau nganti sumpah prasetya. Nek pancen ora percaya Dewa Brata kala wau badhe lakon tapa madat selawasing urip. Dadi wadat selawasing urip. Mila lajeng Dewi Durgandini purun dipun garwa kalian si Sentanu ngaten. Nah, mula nganti tuwa Dewa Brata kala wau mboten krama ngaten. Lajeng mandek madeg pendito nggih mboten ten Ngastina. Piyambakipun babat alas ngetal kondo lati dadi pendito wonten wewengkon tal kondo ngeten menika. Lajeng sak sampunipun mekaten Sentanu kala wau jane gadah putra menika Sentanu kala wau mesinipun nggih. Ah menika sawise ngaten si Sentanu kala wau kenapa menika lajeng
garwa si Durgandini kalau wau. Ngaten. Garwa si Durgandini kalau wau. Sawise garwa Durgandini menika cekake cerita lho Mas nggih menika. Okay. Menika lajeng gampange cerita menika si si sinten niku? Napa menika Dewa Broto. Dewa Broto menika lajeng ngenteni si dadi pendhita lajeng dipun ganti Sentanu Kalawa kalian si Abiyasa cekake cerita ngaten. Mila gampangane negari Ngastina Kalawau dadi turase Pandhawa Kalawa saking Abiyasa ngaten. Oh. Lah Abiyasa menika gadah menapa menika putra rak kathah. Ngaten lho. Wonten Destarata. Wonten Pandu Dewanata. Kita menika wonten malih Arya Yama Widura kamane ngaten. Nah sing dadi ratu menika Destarata nalika semanten menapa cacat nalika semanten nalika Pandu seda dipun genteni dititipke kalian kakange yai Destarata. Nika. Kita nika titipne di napa dateng Destarata. Merga anake Pandu si Pandhawa menika tasih alit-alit ngaten. Tasih alit-alit. Dadi nanging sampunipun mengkaten wong pancen ngemut gula krasa regi dipangan sak lodong ya ngaten. Nggih. Anake si Destarata sing cacahe 100 kala wau menika dipun embani dening rat napa niku Patih Harya Suman nggih Sengkuni kala wau. Menika mboten lila nek negara Ngastina kala wau dibalekne ning Pandhawa ngaten cekake cerita ngaten. Lajeng tetep Duryudana didadekne Pangeran Pati. Nganti negara Ngastina di kuasani dening Duryudana kala wau ngaten Mas Banu. Nek dicitakne akeh teko Wicitrawirya, Citragada sak panunggalen pun mengke ning wosing garise gampangane ngaten. Nek dipecah-pecah Bisma nalika sayembara oleh putri telu bareng ngaten nika. Nika Abiyasa menapa menika lahir saking putri tiga kalau kelebet niku ta nika. Nah dadi mengko dadi duwa ora karu-karuan. Dadi Pandu sak panunggalane nalika semanten. Matur suwun. Nah wonten malih menika Pak Sutomo wonten ing Bareng Sekar. Sugeng dalu Radio Istana saking kula Sutomo Bareng Sekar badhe tanglet tiang gadah putra nanging laire utawi tirone sami menapa dipun ruwat. Sami kali sinten Pak nggih? Kok kirang jelas menika? Ya jelas-jelase. Anak sami niku jenenge kembar. Nah, nek laire padha sak napa menika adi kakang adi menika padha nggih menika. Dinane padha. Dinane padha. Sedulur-dulure. Dikarepake. Oh, ngaten to. Dadi umpamane no kakang tirone kang sami ning menika mboten dipun jelasaken pinten jumlahipun aturipun kan nyuwun dipun ruwat napa mboten ngoten lho menika. Monggo dipun jelasaken Pak putranipun pinten ngoten mawon nggih. Nggih putranipun pinten napa urutanipun kados pundi? Lah ngoten Pak Sutomo nggih. Menawi tirone umpama tirone bapake Senen Wage, anake Senen Wage ya mboten usah di diruwat to Pak nggih. Nggih, mboten nek mae sami. Lajeng malih menika saking Mahendra wonten ing Kali Tidu nyuwun taken bapak ibuke Pak Insinyur Soekarno lan kakek nenek niku sinten nggih, Mbah nggih. Jadi takone iki Mbah Enang Pak Soekarno, Mbah Edok Pak Soekarno, plan bapak ibu monggo. Catet lho Mas Mahendra, kedah dicatet dados minjing mboten usah taken malih lho ya. Mergo iki jenenge angel. Dicatet sing tenanan wis. Menawi bapak ibu asmanipun Raden Sukemi, menawi ibu-ipun Ibu Ida sinten ya? Ida Ayu. Menika saking Bali Mas. Nggih saking Bali. Tapi Mas Bayu panu njenengan anu. Lajeng malih menika wonten pitakenan malih saking Jeki Kedung Adem badhe tanglet wonten wana menika kathah dipun panggihaken monte arta logam lan percan-pecan genteng. Menika peninggalan jaman menapa nggih Mbah nggih ngoten. Menika wonten wana pundi menika lajeng wujudipun pecan-pecan menika mengke saged dipuntingali wujudipun. Terus menawi namung nyun pirsa ngaten mboten ketingal wujudipun mboten saged mastani menika peninggalan zaman menapa awit menika
model keramik-keramik nika kathah Mas Banu. Terus saking India wonten, saking Mesir wonten, saking Vietnam wonten, saking Cina wonten. Terus menika menawi wonten-wonten wujudipun mboten saged mastani menika saking pundi lan menika peninggalan zaman dinasti menapa menika. Nggih, dados kedah mangertosi wujudipun ngaten menika wonten ing wana pundi. Nggih. Lajeng Bu Fitrina Sarmini menika ngenani dusun kali ketek Banjarsari pun wongsal wangsul. Wongsal wangsul nggih. Wingi nane nggih dembe kemawon menika. Matur suwun mentane ben malam Selasa midhangetke nggih kersane mboten ketinggalan. Lajeng malih menika ngaturaken sugeng dalu malih menawi taken kula suwun asmanipun sinten lan dalemipun pundi nggih kersane gampil mangke kula maos ngeten nggih. Saking Siti Kedung Adem asal usulipun desa Kedung Adem kok dereng menika nggih. Lajeng malih Daklil wonten tikusan sejarah desa tikusan pripun nggih Mbah Uri ngeten. Nggih dereng wonten menika nggih. Lajeng malih menika sejarahipun desa Mojodeso saking Mas Agus Mojodeso Mbah. Nggih dereng Mbah nggih. Dereng wonten menika nggih. Lajeng malih menika saking sinten menika? Mboten wonten asmanipun ngapun. Oh Ainur. Ainur derek tangkel sejarah desa Talok. Kali Tidu kok enten dukuh bakalan sido dadi enten sendange. Pripun Mbah? Menawi sendang menika menika kalebet kabetanipun tiang gesang terus sendang menika nggih dipun bangun rumiyin. Namung sejarahipun dusun Talok dereng wonten Mas Ben. Dados menawi wontenipun sendang-sendang ngaten menika ingkang kathah-kathah menika kok mboten mawi sejarah menika pancen dipun bangun utawi panci wonten mriku wonten sumberipun toya. Bilih wonten sumberipun toya biasanipun lajeng dipun perdi dipun danjosi kangge sumber panggesangan kala rumiyin kangge tiang-tiang sepuh ingkang bebodro wonten ing dusun-dusun kasebat. Nggih. Matur suwun lajeng malih menika saking Mas Ivan asal usulipun desa Pandan Wangi. Menawi mawon saking Pandan Arum. Pandan Arum nggih. Niku mbok menawi urutanipun jaman anu Mas Banu. Padas Mentoro menika jaman Erlangga sampun wonten lho Mas Banu nggih. Jaman jadi, perpindahan saking Medang saking anu Mataram kuno nika dateng daerah Jawa Timur kalebet dateng daerah Bojonegoro nika Mas. Termasuk niki Banjarsari termasuk Padas Mentoro. Mentoro niku nderek pundi niku? Soko nggih kecamatanipun. Niku jaman semanten nggih sampun wonten Mas niku saemut kula malah kathah peninggalan-peninggalan jaman agami Hindu ngeten. Menika daerah niku mengkon pinggiring kali Bengawan Solo niku. Nggih. Matur suwun menika lajeng malih wonten pitakenan saking Edi Sumber Galeh Sekar Bojonegoro ngenani asal usul desa Mbereng nggih dereng saged dipunaturaken nggih. Refreshipun dereng menika ngaten nggih. Lajeng malih menika ngaturaken suging dalu katur dumateng panjenenganipun kadang kita ingkang sampun SMS malih ning menika saderengipun kita maos malih SMS lan pitakenan-pitakenan kang dereng saged dipun wangsuli sabar kemawon. Kula Bapak JV Guri Bapak Dalang Giyati Sukoco menika istirahat rumiyin sasampunipun pariwara kita lajengaken malih rerembakan wonten acara INK Istana Ngudi Kawruh. Cerita Rakyat Istana Ngudi Kawruh. Asal usul Desa Ngrejeng Kecamatan Purwosari Bojonegoro.
zaman dahulu kala, di Sang Rejeng sebelum mempunyai nama, menurut cerita pewayangan Jawa pada zaman purba atau purwa, terjadi peperangan hebat antara Janaka dengan Rahwana yang terjadi di Gunung Atas Angin. Dalam peperangan itu Janaka berhasil mengalahkan Rahwana dengan senjata andalannya berupa panah atau jemparing. Tetapi Rahwana berhasil melarikan diri dalam keadaan terluka parah oleh jemparing Janaka itu. Dalam pelariannya Rahwana lari ke arah utara dengan napas tersengal-sengal dan berhenti di bawah gereng atau pohon bambu sambil ngeregrang-ngeregrang atau mengerang kesakitan. Akhirnya tempat itu sampai sekarang dinamai Dusun Ngegreng, Desa Sendang Rejo, Kecamatan Tambak Rejo. Di tempat tersebut Rahwana mulai membaik, namun lukanya belum sembuh total karena masih diliputi perasaan ketakutan oleh pengejaran Janaka. Kemudian Rahwana melanjutkan pelariannya ke arah barat laut dan berhenti di daerah Tanggulangsi, sekarang menjadi Dusun Klubuk, Desa Pelem, Kecamatan Purwosari. Selanjutnya, Rahwana melanjutkan pelariannya lagi ke arah timur laut dengan arah miring, dalam bahasa Jawa ngejeng, ke kanan dari arah Tanggulangsi melintasi suatu daerah di mana daerah itu dijadikan jalan pintas miring atau ngerejeng oleh Rahwana. Maka daerah itu sampai sekarang dinamai Desa Rejeng. Kepala desa yang pernah menjabat Belantong Lurah pertama sampai dengan tahun 1888. Kemudian Surojoyo tahun 1888 sampai 1928. Dilanjutkan Dirus tahun 1928 sampai 1968. Suwaji tahun 1968 sampai 1983. Ngadiun sebagai PJS tahun 83 sampai 1988. DRS Muslih tahun 1988 sampai dengan 1997. Disusul Gangsar sebagai PJS 6 bulan tahun 97 sampai 98. Pasimin sebagai PJS 6 bulan 97 sampai 98. Supeno tahun 1998 sampai 2006. Dilanjut Supemo sebagai PJS 9 bulan tahun 2006 sampai dengan 2007. Ginoto sebagai PJS 3 bulan tahun 2006 sampai 2007. Dilanjut Haji Santoso 2007 sampai 2013. Dilanjut Ginoto sebagai PJS tahun 2013 dan Warimin tahun 2013 sampai sekarang. Itulah cerita asal mula Desa Ngerejeng, Kecamatan Purwosari, Bojonegoro. Saya Cak Lontong, dengarkan kupas tuntas sejarah di acara INK Istana Ngudi Keweruh.
Kumandang ing Dirgantara saka gangsal FM Istana Radio Bojonegoro para kadang kerabat istana wangsul malih menika lumebet ing INK Istana Ngudi Kawruh babagan nika kalih. Kita tasih nggih menika rerembakan ngenani sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat. Njenengan ingkang kepingin derek sesarengan kula wau kita sampun ngaturaken namung cerita kemawon nggih, namung cerita Desa Ngrejeng nika nggih. Mboten sejarah ning menika cerita. Cerita niku nggih mboten sejarah. Nggih namung cerita ketok ngoten mawon. Omong-omong kok kaya ngoten nggih. Nggih. Kalau wau wonten pitakenan ngenani yang kagungipun Presiden Soekarno menika kok mboten kasebataken kathah referensi kang mboten nyebataken namung nyebataken nggih punika ingkang Rama kalian punika Ibu nggih menika Raden Sukeni Sosrodiardjo nggih kalian pun Ida Ayu Nyomanre sesuk tak teko Bu Mega nggih ngaten lho nggih menawi wonten ingkang badhe nderek nyambung kasumangga nggih ngaten nggih. Menika wonten malih pitakenan-pitakenan ingkang sampun mlebet sobi kula waos waduh kuwata sanget menika ingkang SMS nggih. Sampun nyawiji manunggaling marketing Istana Radio Bojonegoro menika. Ngaturaken sugeng dalu menika katur dumateng Pak Izram badhe tanglet asal usulipun sumur kepung wonten Desa Banjarjo Padangan Bahuri. Ya ibu mangkane Bahuri. Sumur kepung. Sumur kepung. Heeh. Mun nyuwun pangapunten dereng wonten Banjarjo Padangan. Heeh. Dereng wonten, Pak. Dereng wonten. Dereng wonten ngeten nggih. Lajeng malih menika saking sinten nggih? Nah, nika Kang Gito. Nah, nika badhe nderek tanglet asal-usul Gua Surawiti. Surawiti. Nah, niki seratanipun Surawiti. Teng mriku wonten makome Sunan Kalijaga niku leres napa mboten teng kecamatan Kecamatan Pundi nika? Panceng. Nggih, mbok menawi menika mlebet wewengkon pundi? Lamongan apa Gresik nika? Gresik. Nggih, Gresik Surawiti Gresik. Panceng Gresik. Nek kula nalika semanten mireng bilih menika ugi tempat pasamaden utawa panggenan tapanipun Sunan Kalijaga. Ngaten. Mboten mboten makamipun nggih. Mboten makam sinipun. Heeh. Nggih nggih namung pasemeden kemawon ngaten nggih. Nah, petilasan. Petilasan terus. Lajeng malih menika saking sinten menika Pak Anitan Jambet Ngasem nuwun sewu badhe nderek tanglet asal-usulipun Kali Tidu kok disebut Kraton Angling Darmo. Sing nyebut sapa iki? Lah nenge pitakenanipun asal usulipun Kecamatan Kali Tidu kok disebut Kraton Angling Darmo. Nggih, mboten wonten ingkang nyebataken bilih Kali Tidu menika Kraton Angling Darmo. Angling Darmo menika namung cerita rakyat, legenda. Dados mboten Kali Tidu anu kratonipun menika. Menawi wonten ing cerita kratonipun menika wonten ing Malawapati. Sekali Tidu dene wonten Kali Tidu wonten situs Wutan Ngari ingkang rumiyin kakinten menika petilasanipun Angling Darmo ning sasampunipun dipun taliti saking Balai Arkeologi Yogyakarta menika Balai Arkeologi menika ingkang gadahi wewenang ngawontenaken panaliten peninggalan-peninggalan kuno menika nyebataken bilih Hutan Ngari menika mujudaken padunungan utawi petilasan pemukiman jaman Majapahit akhir menika. Mbok menawi menika lersanta amargi Bojonegoro menika kalebet perlintasan margi dak saking Majapahit datang Lasem. Menika tetep menika wonten Desa Kawingan. Kawingan menika saking basa Sanskerta ingkang tegesipun penyeberangan. Dados Kawingan menika rumiyin ngantos dumugi Bengawan Sulu. Wilayahipun ing mriku wonten tlatah penyeberangan, penyeberangan saking Majapahit dateng Lasem. Nggih. Mantar Kawingan. Dados menika wonten Desa Wutan Ngari Kali Tidu, menika wonten Gapura Ageng. Nggih. Nggih menika
seratanipun yang petilasan angkling darmo ning sejatosipun nika menapa ngruwini kersa liripun nika dipun bangun sakderengipun wonten panaliten saking balai arkeologi. Dados menika tasih gapura inggal mbagi menika. Inggal ning menika sakderengipun kedahipun menika seratanipun kedah digantos mbagi. Nggih, mestinipun ngaten supados mboten menapa bingungaken. Nggih, dados ingkang dateng pendopo menika sanes petilasan angkling darmo nggih sanes kraton Malopati ning menika sasampunipun wonten ekskavasi penggalian nggih menika aslinipun apa Mbah padunungan pemukiman pemukiman penduduk nek saniki desa lah nggih kampung jaman Majapahit jaman Majapahit to menika katitik saking peninggalan-peninggalan ingkang sampun kagali ngeten napa menika sampun dipun repotaken laporaken dhateng Dinas Pariwisata Kebudayaan sampun ta Mas Bang. Lah kok mboten samangke ngantos samangke wonten tindak lanjute mboten Mbah dereng wonten. Dereng wonten mangke malah ndadosaken wontenaken nggih pemerintah. Lah nggih mangke seratan teng niku malah mangke bingungaken para generasi muda menyatakake wah iki lho nggone kraton Malopati ning sejatine kan mboten. Nggih, ngoten lho. Ngoten nika. Nggih, dados menika nyuwun dumateng para kawula. Penting untuk pelurusan sejarah. Sedaipun dipun lurusaken. Sejarahipun kedah dipun lurusaken nek sejarah ya sejarah. Sejarah nek cerita ya mung cerita. Cerita legenda ya legenda. Ngaten nggih. Sejarah menika kedah wonten bukti otentikipun. Nggih. Ngaten. Menika Mbah Gambyong aku duwe legenda tapi ngirimi piye kaya kirim surat terus tak poske. Nggih, saged. Saged diterne nggih saged. Saged nggih. Lajeng malih menika Mbah Kromo nganjuk Rejoso asal usul kayangan api wel niki winginane sampun nembe kemawon sana sedal dipunaturaken malih nggih dipunputeraken nggih Pak Samidin Dusun Joho Desa Rayung Kecamatan Senori teng Dusun Joho menika wonten makomipun Mbah Buyut Patah niku tesik keturunan Wali Nalendra Praja nggih berarti niki nyuwun nganu ngaturi pirsa nggih nggih lajeng malih menika sugeng dalu katur dumateng Udin saking Tuban Desa Kowang asalipun Desa Kowang dereng saged ngeten nggih nika saking Joko Sumberjo Mbleboh Blora badhe nderek tanglet teng Desa Pojok Watu Mbah Huri Kecamatan Sambong Dukuh Cerme sakwetanipun wonten makomipun Mbah Makali Mbah Makali menika mambu wali. Desundi, Mbah. Menika nganu ngatur inggihan. Oh, inggih. Nggih. Menika mbet nganu. Nggih napa mboten menawi ngoten mawon nggih, Mbah Makali niku jebule mambu wali. Oh, alah. Nonton nggih. Menawi mawon nggih. Mbok menawi nggih. Telepon mawon menawi mungkin pengen dipun tresik nggih telepon mawon. Dadi ora bingung nggih. Menika pundi Mbah Pojok Watu? Pojok Watu teng Dusun Cerme. Ngaten nggih. Selajengipun menika sugeng dalu katur dumateng Rudi saking Giyanti Blora badhe nderek taken asal-usulipun Desa Giyanti Mbah Huri. Wonten perjanjian Giyanti ta nggih? Nggih, tapi sanes menika sanes Giyanti. Mae asal-usulipun dereng nggih. Dereng. Nah Giyanti perjanjian pilihan nagari menika lak dateng menapa menika Surakarta Ngayogyakarta nika to Mas? Niku perjanjian Giyanti pilihan nagari. Nggih. Matur suwun menika katur Pak Wasito Wadeng Tambarjo. Assalamualaikum. Nyuwun dijupun jelasaken Dusun Wadeng matur suwun dereng saged nggih. Dereng kapanggihaken. Menika nuwun nomor HP-nipun Mbah Huri. Ya nggih. Mangke saged diatur ki Mbah nggih. Nggih. Lajeng malih menika saking Adi wonten ing Modo Lamongan. Asal-usulipun Gajah Modo niku pripun Mbah Huri nggih? Monggo Mbah. Nggih, panci Gajah Modo menika ngantos sak mriki asal-usulipun ingkang pasti pancen dereng dipun panggihaken wonten. Leres. Menika wonten ing Desa Sendang Ngarjo menika klentu wonten ing tlatah Lamongan. Menika wonten makam kasebat bilih menika makamipun ibunipun Gajah Modo inggih menika Dewi Andong Sari. Dewi Andong Sari menika ingkang masyarakat mriku nyebataken bilih menika ibunipun
Gajah Mada dene King Napa kok sedo wonten mriku awit menika rumiyin lairipun Gajah Mada wonten ing mriku lajeng asmanipun ingkang saestu rumiyinipun namung Raden Mada ning Joko Mada menika kangge masyarakat Lamongan menika lajeng dipun gathuk-gathukaken kalian telatah Kecamatan Mada wonten mriku wonten sumur ingkang kasebat cariyosipun menika papan panggenan pemandian Raden Gajah Mada. Sareng ngabdi dhateng Kraton Majapahit menika pinangka Bhayangkara awit kegiatanipun lajeng kaparingan asma Gajah dados jaman kala rumiyin kathah asma asma ingkang mawi nami kewan nggih kados kebu anabrang lembu soro soro lan sanes-sanesipun menika kasalarasaken kalian kawontenanipun pribadinipun selamat nojejiban selamatipun Banu niku uripe jaman saiki pomo jaman Majapahit ngoten nggih Gajah Banu maiso Banu. Lajeng malih menika sugeng dalu Mbah Uri kula Mas Antok ngrawuh badhe tanggul sejarah Watu Jago Margo Mulyo. Watu Jago Mbah Uri rame menika. Piye to asal suli Watu Jago iki monggo. Panjenengan menika wonten pepetan kados Reca Jago nalika semanten mbok menawi menika rumiyin panci peninggalan tiang-tiang kuno, tiang-tiang rumiyin. Niko kata ingkang niko namung kalebet cariyos Mas Banu cariyos gethok tular cariyosipun mulai dalu sering kapireng Jago Kluruk musono menika katitik wonten ing saking Reca wonten ing pinggir Radusan sak ngajengipun TPK Watu Jago ini sak menika TPK nipun sampun telas sampun mboten wonten kajengipun. Menika lajeng jaman landi cerah pun dipun risak landi di tembak dipun ditutuk oleh popore bedil menika hancur lajeng dipun gantos silopya napa sarasan dipun panggenaken wonten mriku dipun pagri menika rumiyin ugi cariyos tiang-tiang ingkang rumiyin sering adu Jago cerah pun datang mriku Jago nipun betul betul mriku mangke dienembe dipun adu menika kondang kaloka wonten nggih kondang kaloka wonten riku wonten petilasan apa anu Temenggung Wiraguna ngaten ngaten nggih monggo Temenggung Wiraguna menika jaman Roro Mendut nggih. Matur suwun lajeng malih saking Wahyu wonten ing Bojonegoro Kota badhe sumerap cerita asal-usulipun Dukuh Ngerawan Kecamatan Dandel. Nika lak nggih kadipaten napa? Menika Katumenggungan jaman semanten Katumenggungan Ngerawan. Nggih, dadi nek wewengkon Mojoranu nggih. Mojoranu, dadi Ngerawan kala semanten tasih anu nggih menika tasih Katumenggungan awet ngaten. Menika jaman semanten tembungipun kang pertama menika ingkang sak menika sinare wonten ledok nggih menika. Menika Mbah Andong Sari. Nggih. Menika napa kepala saniki niku kepala desa nggih. Mboten. Napa? Mboten Katumenggungan niku camat. Mbok menawi ngaten kados kados sanginggil pun desa. Sanginggil pun desa ngaten. Kecamatan Katumenggungan. Nggih, Katumenggungan. Nggih. Lajeng malih menika saking Mbah Abdul Salam alias Joyo Tukul Desa Kurejo Mluluk Lamongan. Badhe tangkel sejarahe Gunung Goci. Gunung Goci niku ten pundi? Nggih, Gunung Goci menika teng pundi, Mbah nggih? Nggih. Kok ketingale menika kula sak kanca dereng saged manggihaken asal-usulipun Gunung Goci menika dhateng pundi? Monggo dipun jlentrehaken malih matur suwun ngaten nggih. Lajeng malih saking Pak Hartono Mbulurejo. Di desa saya itu ada perangkat desa. Kami tua itu sudah dua kali gagal alias meninggal masih muda. Kata orang tua ada kaitannya dengan bengkoknya, apa benar dah? Ngapunten menika mboten sejarah. Sejarah niki. Ngapunten mboten saged mangsuli ngoten. Awit menika rembakanipun ngenani sejarah. Nggih. Ngoten nggih.
Aku Heri Saringembat, sejarah desa Saringembat yang saya kirim kok gak disiarkan mas, tolong dibuat cerita agar bisa diputar biar warga tahu loh. Jenengan kirim mawi napa mas nggih, kok mboten kula tampi menika. Monggo. Nggih. Ngapunten kula mboten nampi menika nggih. Cobi menawi menapa jenengan dipun kirim malah langsung mawon nggih saged. Dipun serat, saged dipun aturaken dhateng Radio Istana. Mungkin napa lajeng saged dipun aturaken, dipun critakaken pas ngeten iki mas nggih. Nggih. Dados iso dimirengake. Dados ngapunten Mas Heri, kula dereng nampi ya seratanipun jenengan. Jenengan kirim mawi email napa langsung pos nggih. Menawi monggo mangke kula cek rumiyin dateng email nggih. Menawi badhe kirim mawi email, monggo dateng banu_istana@yahoo.co.id utawi jenengan inbox dateng Facebook kula Ki Banu Asmara. Mangke saged ngeten nggih mboten sadipun serat mawi kirim pos dengan inbox dan Facebook nggih saged ngeten nggih. Lajeng malih menika sugeng dalu katur dumateng Mbah Huri saking Tawana Menggung Cepu. Nderek taken Pak Dalang tentang pewayangan nomor sepisan. Nika jaman Palasara Arjuna Sasra lan Prabu Rama Regawa. Menika sing langkung pundi? Sing dhisik endi ngoten to. Terus kaping kalih. Prabu Kresna niku wonten India napa teng Jawa? Mongko titisane Wisnu kok wonten teng Brawijaya, Brawijaya. Lan parikesit napa nggih titisane Bathara Wisnu, Pak? Ya, nomor kalih. Nomor 3. Soale sakniki kathah dalang sing edan. Lali jawan. Sing ceritane dewa ngantos pendowo saking Arab niate nopo badhe ngilangke pakem Jawa nopo fanatik agomo ya Pak ya. Nuwun keteranganipun sing sampai jelas-jelas ngeten. Nggih. Mas Banu ingkang sepindah kalau wau Prabu Arjuna Sasra kalian Prabu Rama Regawa. Rama Regawa lajeng sing langkung Palasara. Inggih ingkang langkung Prabu Arjuna Sasra Bau Maespati nggih ta menika. Lajeng urutanipun Rama Wijaya wonten ing Pancawati Denda menika wonten serat Ramayana ngaten. Ha wonten meneh Palasara nggih menika. Nggih. Lah Palasara niku benten. Palasara mboten mawi serat Ramayana nanging menika patokanipun serat Mahabharata. Dadi menika pun jamanipun menapa nresingkang rahaken para Pandhawa ngaten. Ha niku dadi benten. Patokanipun Arjuna Sasra menika kalian Prabu Sri Rama Wijaya menika serat Ramayana menawi langkungipun langkung rumiyin Arjuna Sasra Bau nalika semanten titis Wisnu nggih menika menika lajeng Wisnu menika ngalih nitis dhateng Rama Wijaya menika wonten keratonipun wonten Pancawati Dinda ngaten. Nah lajeng kaping kalih Prabu Kresna niku wonten India napa teng Jawa? Nggih. Prabu Kresna menika lek dateng India Narayya. Napa? No, no, Narayya nggih nggih. Dadi Kresna sama dengan Krishna. Nah ning kono Krishna. Krishna. Ha nggih. Menika menika wonten India. Ha. Nek ning ning Jawa menika Prabu Kresna, negarane Dwarawati atau Dwaraka. Ngaten nek ning pewayangan ngaten. Menika sami titisipun Sanghyang Bathara Wisnu. Ngaten. Terus singkang pundi malih? Parikesit napa nggih? Nah, menika wonten cerita pewayangan bilih Raden Janaka Kalawau. Inggih wonten India Mas Banu menika. Menika nurunaken inggih menika Abimanyu, Raden Abimanyu. Raden Abimanyu nurunaken Parikesit. Nah, menika Parikesit nurunaken dhateng Yudhayana. Nah, menika lajeng Yudhayana Kalawau ngantos durut-urut Gendrayana ngantos Jayabaya menika titis Wisnu merga turun saking kalawau Janaka kalawau ngaten. Mergi Janaka kalian Kresna menika menawi wonten pakeming pewayangan Kresna Wisnu kalawau nitisipun dados kalih menika ngaten. Dadi separuh dateng Kresna separuh dateng Arjuna tawi Janaka kalawau ngaten lho. Nggih nggih nggih. Lah menika nek urutane pakem pewayangan tanah Jawi dene ingkang kalawau dipun aturaken kok akeh sing saka arep sumangga menika kanton menapa ingkang asta cempur ta dalangipun kados pundi nek nglampahaken ngaten to. Nggih nggih ngaten. Lajeng malih
Saya itu lahir Selasa Kliwon. Waktu kecil dulu sudah diruat secara Islam, tapi nggak ada dalangnya loh Pak. Kok rasanya masih sangsi ya? Kalau menurut adat Jawa ini apa masih nandang Sukerto? Dan satu lagi, lahir dua anak kembar, weton Rebu Legi, apa perlu diruat? Mohon penjelasannya. Kalau memang harus ikut diruat, apa tiga orang ini bisa bayar jadi satu atau bayar sendiri-sendiri Pak? Ingkang sepindah lahir Selasa Kliwon dipun ruwat sarana Islam. Islam. Ngaten nggih Mas, dados Selasa Kliwon kala wau lek menawi tatanan Jawa carane ngruwat sok menika lek bab kelahiran to menika. Janjane umpami mboten mawi ringkit, mboten napa-napa, ora marang mawa wayang, mboten napa-napa. Tapi syarat-saranane sing kudu ngerti ngaten lho. Nah, di menika dipun lajengaken dipun wontenaken syukuran dileh ingkang nandhakaken menika cara santri nggih monggo, cara Jawi nggih monggo menika. Ning umpami mboten wayang nggih mboten napa-napa, nek wayang nggih mboten napa-napa, ngaten lho. Nah, ingkang penting menika syarat saranane ini kudu cukup. Nah, kudu jangkep kan ngaten. Menika terus lajengipun Mas Banu mbok bilih perlu dipun anu sebataken saranipun bilih ruwat cara Jawa. Inggih. Lajeng nomor kalih menika ngenani lahir kalih kembar. Nggih. Napa dipun ruwat? Terus napa niki waos setunggal Selasa Kliwon terus lahir kembar niku napa bayar setunggal napa kalih? Ngaten. Menika caranipun ruwat masal to nggih menika? Endi karepe? Dados ngaten. Nek bocah telu kala wau, nek kembaripun niku padha lanange. Nah sing nangka siji Selasa Kliwon kok nggih lanang jenenge Joko Telon ngaten Mas Banu. Menika sarana ruwat piyambak. Lajeng ingkang kembar menika nggih kelebet piyambak mergi ingkang kembar kala namung kalih to. Lah menika ingkang benten dados ruwat kembar nggih, ruwat menapa menika? Selasa Kliwon nggih, ruwat menapa menika? Joko Telon nggih ngaten. Umpama wong wong ruwatan nggih niku ruwatane ngaten. Joko Telone siji nggih ta menika? Nek terus sing kembar kala wau siji. Ngaten hitungane ngaten. Dene Selasa Kliwon sampun katut ngaten. Nggih, nggih. Lajeng malih menika saking Zainal wonten ing guwa badhe tanglet tumbal tanah Jawa Syekh Subakir terletak di mana? Nggih. Salusul disosemo dereng saged menika. Nggih, nggih. Kala wau sampun dipun sebataken Bahuri bilih tumbale Syekh Subakir meneng Gunung Tidar, ngaten ta? Nggih, dateng Gunung Tidar, Mas. Magelang. Magelang ya. Jawa Tengah. Radio Istana iki sampun ngriko nggih dateng petilasan Syekh Subakir. Ugi wonten petilasanipun Semar menika dateng ngriko wonten mitosipun tawi critanipun kan Syekh Subakir menika tanding kalian Semar dateng Gunung Tidar. Terus teng ngriko wonten wujud kerucut menika dipun wasani petilasanipun Semar. Menawi wujud benteng wonten selonipun wageng dateng lebet alus wonten menika petilasanipun Syekh Subakir. Wonten ugi makam panjang menika nggih wonten teng dateng rika. Terus wonten menika tugu. Nah, tugu kangge TNI. Nah, trip nggih. Nggih dateng tengah lapangan menika nggih wonten. Anda melatihan penggemblengan TNI datang ke kan umpami sakralipun kan luar biasa luar biasa ngatan gue niku datang ke Riko Radio Istana sampun nate ziarah datang ke Riko gue jenengan keri ramelu gue lajeng malih menika sugeng dalu assalamualaikum saking waalaikumsalam. Sebelumnya semakur istana panjang umur sehat walafiat selamat dunia akhirat banyak uang banyak rezeki amin. Amin amin amin. Jangan lupa Ali Mbah. Oh Pak Ali nggih Pak Ali wonten ing Pekuwon nggih Pekuwon Rengel nggih. Mau tanya asal usulipun rantai babi. Itu bagaimana dan kalau diberi bunga bulunya kok langsung berdiri dan yang ditempati kok kena penyakit gatel aku tidak percaya. Akhirnya dibawa ke rumahku selama 40 hari aku yo kena penyakit gatel le Pak nonton. Dari Ali Pekuwon Rengel Pak Ali matur suwun. Nggih. Bab menika anu Mas Banu mboten ten riki bagiane. Bagiane mboten ten riki Pak Ali. Nggih. Binjing kula jelaske teng griya mawon. Tapi bayar lho Pli. Nggih lho Pak Ali nek ten riku biasa ngene Mas Banu nu napa to gula kopi. Teh. Gula kopi teh. Bayar lho Pak Ali ya.
Ngapunten menika mboten mlebet sejarah atau Pak Ali, menika mlebet lepun napa nggih? Kaweruh. Nggih, kaweruh. Kaweruh ingkang mboten sejarah. Napa njenengan kula suwanke dhateng Pak Dalang Ati Sukoco monggo bincang sareng-sareng ngoten nggih. Matur suwun. Lajeng malih menika Mbah Uri, Pak Dalang derek tanglet saking Sigit Pilangsari. Bajul Serungga niku buntute teng lirip sirahe teng Serungga. Niku leres napa mboten nggih, Pak? Mboten. Nggih. Anu, Mas Banu, Bajul Serungga niku sawijining crita nek wonten Kedung Serungga ta menika? Menika saben-saben wonten tiang anu napa menika kedunge Bajul pancen. Dadi samong wonten tiang adus dateng niku kala semanten dipun ganggu ngaten. Lajeng kok capek crita menika lajeng wonten riku tebing gilek sak niki menika kan kebak selo menika sami jungkur jungkur kala nguruki wonten kedung kala wau dadosaken menapa nika nindi dateng menapa menika Bajul kala wau mulane mangsa kala wonten swanten kados gluduk ngeten jaman semanten menika minangka pertanda nek jaman semanten dipun percaya minangka pertanda kaum tani menika menawi tetanem wonten riku mesti tetanem wonten wongkon desa ngriku mesti subur ngeten. Oh ngoten. Nggih. Dadi mboten kok wujude Bajul niku menapa buntute wonten lirip. Lirip. Sirahe wonten Surungga. Mboten niku kedunge Bajul ngeten. Nggih. Nah ngeten kan jelas. Oh ngono to berarti buntute ra neng lirip. Buntut neng lirip niku nganu. Bajule sepiro. Nek teng lirip niku buntute wonten, Mbah. Buntut welut teng warung. Lajeng malih menika saking Bu Nunuk Arianti wonten Mulya Agung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak setunggal niku diruwat napa mboten? Ya jelas. Jelas tanganting. Wis ndang langgae teko ngene Pak Adi Sukoco wis ndang ditata kan ngoten ta. Jelas Bu Nunuk niku pun jelas niku. Lajeng Pak Dalang jeneng nampi wayangan kangge nikahan napa mboten? Oh nggih pasti. Nggih. Wayangan nikahan sunatan ulang tahun. Napa kemawon saged? Napa kemawon. Nggih, monggo Bu Nunuk menawi badhe ngresake. Nggih. Umpami judul wayangan acara nikah niku napa mawon nggih, Pak? Mangke nek pun panggih kula kula aturi tak golekne sing apik napa gadah cerita dhewe utawa kula golekne sing apik kangge wong wayangan, sing gawa kebejan, sing gawa kanugrahan kan ngaten. Nggih. Ngaten Bu Nunuk, monggo langsung mawon dhateng Padepokan Maya Gati Laras Banjarjo pinggiran. Nggih. Bu E. Krisna, Pak Dalang badhe nderek tanglet. Sejarah Gunung Arjuna kenek apa kok dijenengke Arjuna napa tasik wonten criyosipun kali Pandhawa 5? Nggih. Gunung Arjuna. Gunung Arjuna niku mapanipun dateng pundi wonten Malang niku kula nggih. Nggih. Malang menawi Sidarjo. Pokoke ngene nggih. Menika kirang-kirang-kirangan Mas Cobi minjing kula-kula napa niku padosane riyen piye sejarah Arjuna ngaten. Nggih Gunung Arjuna. Nika nggih. Ingkang jelas Arjuna menika kathah kangge pertapan ngeten. Emot kula menika wonten pertapan nggih. Dados wonten pertapan nika. Kinisuci. Mboten. Menapa Begawan Ciptawening jaman ngeten nalika Janaka tapa. Wonten niku wonten nek mboten salah niku wonten cerita guwa ingkang ngaten. Guwa Mintaraganipun ngeten. Lah guwa Mintaraga menika Mbok menawi menika dijumun-jumbuhaken kalian pewayangan bilih menika panggenan pertapanipun Janaka. Menika menika Janaka dadi Begawan Ciptaning. Tapanipun wonten ing Guwa Indrakula, Indrakila nggih Mintaraga nalika semanten. Ngoten. Nggih. Pak Lik Darno wonten ing Banjararum Rengel, asal usul lanjar maibit insyaallah malam Selasa ngajeng nggih kula damelke cerita. Awit menika sampun wonten jane neng menika dereng saged kula aturaken menika nggih. Oh Pak Sutomo bareng Sekar kula maksude putrane kalih bapake tirone sami. Mboten dipun ruwat tapi nek putrane pun setunggal nggih kedah dipun ruwat ngoten lho Pak nggih. Jumlah cacahipun putranipun jenengan pinten nggih dipun aturaken urut dipun urutaken ngoten nggih umpami 5 wedok lanang wedok lanang wedok apa lanang wedok lanang wedok ngoten Pak nggih nggih wong ruwatan kok nebut cacahipun macam-macam ngoten nggih matur suwun lajeng malih menika wonten pitakenan malih suging dalu tim INK nggih kula Jarwo RT Selikur Dukuh Balong
asal usulipun desa Sendang Rejo Ndander sampun kepanggihaken napa dereng Mbah Uri Sendang Rejo Ndander dereng nggih dereng ngapunten Mas dereng menika kados dene Uus asal usul desa Panunggalan Sugiwaras nggih dereng wonten ngaten nggih Mas Pur saking Jampet menapa leres dusun Jampet menika asal usuli cerita saking Buto Mati teng desa Jampet. Critanipun ngoten Mas Pur. Nggih, panjen critanipun enten sing ingkang ngaten. Ini namun cerita loh Mas Pur ya, mboten sejarah loh. Namung cerita, niku critanipun ngaten. Nggih wong Salwangsul kula puter menika kula aturaken nggih kagem panjenengan. Lajeng malih menika wonten pitakenan Pak Budi wonten ing Balen. Badhe tanglet peken Jenugoro jere sak ngisore peken terus kok enten omah bajul putih. Nggih napa mboten Mbah Uri. Mbah Uri dereng tau mlebu ngisor pasar niku. Nggih. Tapi kang tapi wonten sumur gorong-gorong napa ngaten. Dados ngaten. Menawi mboten kelantu menika wonten ngandhapipun menika gandeng kalian kawan menika wujud kados terowongan growoh ngoten lho Mas. Menika antos wonten tembusipun wonten sumur pundi menika? Niki sumur ingin apa? Sumur lah sumur napa niki lho Mbah. Menika menawi banjir tapi wonten napa saged dipun tingali wonten riku jaman semanten ngaten Mas Banu. Dadi growoh ngoten. Nek bab bajul putihe buat kirang-kirang wonten cerita ngaten malan wonten lepen sak ngadaping lumayan bumi ini kok sering wonten lepen kang atus mengkanteng nggih laras menika saged ugi menika lepen dateng saged growong dateng nggih salebetipun bumi dalam perut bumi itu ada sungai nggih kados lalatan Gunung Kidul Pacitan menika kathah lepen-lepen wonten sak lebetipun bumi nggih. Lajeng Pak Supriyanto Banjarsari, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Badhe nderek tanglet Pak Dalang, Desa Banjarsari kalian asal supun Desa Banjarsari kalian tanglet sinten saestune Mbah Wirapati kalian Mbah Rono Dipo, punden Banjarsari monggo Mbah. Ngaten Mas Banu, Banjarsari kalau versinipun kathah. Nalika semanten nalika jaman Erlangga sak sampune Erlangga Mbah nggih menika. Menika wonten Ratu naminipun Prabu Perwitosari. Ah, menika laladan Banjarsari kala wau jaman semanten naminipun Banjararum. Ah, mergi menika tasih wewengkon mbuh pertikan apa wewengkonipun Perwitosari, Banjararum kala wau, Banjari dipun tetepaken, arumipun dipun gantos kados namine ratu sing ngagem sari kala wau, dadi Banjarsari ngaten. Dene Mbah Wirapati menika kelebet Mbah sinten kala wau? Rono Dipo. Mbah Wirapati kala wau menika tasih Sentono Jipang Panolan. Menika tantunipun nek Jipang Panolan kala wau urutanipun nggih saking Pajang kala wau nalika narindranipun ratunipun Sultan Hadiwijaya. Menika sak sampun perang kalian Jipang nggih menika Jipang diobong nika dilih keraton Kadipaten Jipang dilih ning Panolan. Panolan celak cepu Mbah nggih. Nika dadi Jipang Panolan. Dadi Mbah Wirapati menika tasih selebu sentana utawi senopati saking Jipang kala wau. Nalika semanten kan kathah senopati kala wau kan minangka dipun sebar wonten dusun-dusun nggih temen ya. Ngawasi jaman Rajek Wesi nika lho Mbah. Jaman perang Rajek Wesi menika Mbah Wirapati menika kelebet sentana utawa senopati saking Jipang Panolan jenenge Wirapati wirane perwira pati niku padha karo pimpinaning prajurit ngaten. Dene Mbah Rono nek kula ngarani mboten Mbah Rono Mas Mio. Namine Mbah Rongga ngaten. Rongga Dipo nggih menika. Menika sami kalebet menika sentana-sentana saking Jipang Kalawau ngaten Mas Banu. Mila mboten mokal bilih menika kathah sentana saking Jipang saking Pajang Kalawau kan ingkang sumare wonten sauruting lepen Benawi kan. Kalebet Mbah menika Banjarjo ingkang Mbah Sutawijaya. Menika kelebet tasih patih dalem Pangeran Benawa kan ngaten. Nggih. Awit Benawi nika rumiyin kan dados wargi utama nggih. Kados Keraton Jipang nika nggih sak pinggiripun Benawi lajeng dipun pindah wonten Jipang Panolan nggih sak celakipun. Nggih, Benawi. Awit ginakaken Benawi kangge jalan raya umpama sak niki nggih.
Matur suwun ngaten nggih, lajeng malih menika wonten Pak Lan kelompok kapas badhe tanglet Pak Dalang yoga kula tiga jaler sedaya napa kedah dipun ruwat. Nggih, mesipun naminipun Joko Telon menika. Nah, sedang padha anu, sedang padha panjer kene. Lajeng malih menika Pak Rohmat Setiono wonten Lasem Rembang mohon doa dan dukungan karena budayawan dan masyarakat Lasem yang peduli cagar budaya mau menggali situs budaya Kerajaan Puncang Sula yang ada di Lasem. Kita terlalu memberikan dukungan penuh ya. Awit Lasem piyambak menika kan kota tua. Kota tua. Orang pertama di Jawa itu turun di Lasem. Menika malah sak sharing pun Majapahit. Lasem menika. Insya Allah Pak Rahmat Setiono kula mangke sak konco radio istana ugi badhe dateng Lasem Rembang menika mangke dateng pasujutan Sunan Bonang ngeten nggih tapi makomipun Putri Cempo menika dateng Lasem tanggal 31 Pak nggih tanggal 31 Desember kita berangkat saking radio istana kerang langkung menika jam gangsal enjang menawi mawon dugi ngriku mangke jam 12 enjang ngeten nggih menawi saged tanggih Pak Rahmat Setiono mangke saged panggih kula nggih menika kanca sak rombongan mangke radio istana FM badhe dateng mriku ngeten matur suwun Pak Rahmat Setiono dateng Lasem Rembang niki tangletipun nggih ngenani niku wau pasujutan Sunan Bonang lan Putri Cempo mangke kula aturaken ning menika dereng sejarah lho namung cerita awit napa pasujutan Sunan Bonang menika nggih kathah versinipun nggih sami kalih makomipun kathah versinipun Putri Cempo nggih kathah versinipun ingkang mangke kula cuplik nggih menika versi Lasem nggih ingkang kula cuplik mangke versi Lasem nggih pasujutan Sunan Bonang ingkang wonten Lasem nika kan arupi sila nggih leres nggih gangsal menika cacahipun nggih nggih menika wonten desa Bonang nggih menika Lasem nggih reti nggih mangke kula aturaken namung cerita kemawon nggih cerita versi nggih menika Lasem ngawon nggih tasih kathah pitakenan-pitakenan ingkang sampun mlebet dhateng tim INK kados dene menika saking niki kata sangat wonten Pak Arif Bangilan niki punden Bangilan Mbah Kumbang asalipun pripun jenengan telepon menawi nyuwun dipun telesik nggih dipun telesik menika kula suwun telepon ngaten nggih dados pengin dipun telesik niki makomipun sinten sejarahipun pripun jenengan telepon mawon ngaten nggih kersanipun gamblang Bapak Evando Tengulanan ajeng tanglet asal usulipun dusun Cumpleng menika nggih dereng wonten dusun Cumpleng menika asal usul Watu Jago Margo Mulyo kala wau sampun ngeten nggih matur suwun sampun nyawiji manunggal rumaket ing Istana Radio Bojonegoro ngancik meh tabus dosa dalu menika mangke kula ngaturaken cerita-cerita rakyat lan sejarah ingkang badhe kula aturaken panjenengan mila rerembakan ing kalenggan dalu punika kita pungkasi semanten mriyin menawi wonten mangke cerita-cerita ingkang jenengan kintunaken monggo kemawon kita tansah nampi ngene menika cerita-ceritanipun saking panjenengan pun Bapak JV Guri menawi wonten ingkang badhe katuraken pepanggihan kalenggan dalu punika sumangga nggih Mas Banu Pak Disukoco sedaya pamireng radio istana ing pundi kemawon gandeng wektali peningkang betenya kapi pramilo pepanggian ing dalu menika kita pungkasi semantar mien kita saged pepanggian malih minggu ngajeng wonten ing adicara istana ngudi kawruh Senin malam Selasa ing wasana sugeng dalu sugeng asu sarira matur nuwun. Panuwun tanpa pepindhan kunci panjenenganipun Bapak JV Guri. Bapak JV Guri menika sesepuh sastrawan lan budayawan ingkang sampun kawentar ing Nuswantara. Panjenenganipun ugi menika wartawan senior nggih. Penulis cerita-cerita cekak lan sanes-sanesipun wonten ing majalah Jayabaya lan sanesipun ngaten nggih. Menika
dalemipun Padangan Kabupaten Bojonegoro. Sampun rawuh wonten studio sapro rembakan ingkang gandhal punika matur suwun. Lajeng Bapak Dalang Ki Adi Sukoco saking Maya Gati Laras menawi wonten ingkang katuraken monggo. Inggih Mas Banu, Mbah Huri lan sedaya pamirsa radio Istana dateng pundi kemenapa pantunungipun. Wekdal ingkang misahaken kula saha panjenengan sedaya wonten acara INK dalu menika. Pramila menawi wonten kirang langkung tumpang suhipun anggen kula matur nyuwun gunging samudra pangaksama. Wong kang wicaksana yaiku wong kang tansah eling marang lelabuhaning para leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah Usono Sugeng Dalu, Sugeng Aso Sariro, Rahayu, Rahayu, Rahayu kang samio pinanggih nuwun. Panuwun katur dumateng jenenganipun Bapak Dalang Ki Adi Sukoco saking paguyuban Maya Gati Laras sampun ndherekaken acara INK Istana Ngudi kawruh ing kalenggan dalu punika nggih. Para kadang rebati sana wonten ibu kemawon menawi panjenengan menika kagungan cerita-cerita. Cerita asal usulipun desa-desa panjenengan sami, nopo sejarah, nopo legenda, nopo mitos nggih. Monggo dipun kintunaken mawon senaosa namung cerita nika damel cerita anak putu nggih jenengan saged nggih punika kakintunaken ceritanipun dipun serat nggih dipun ketik napa dipun serat saged monggo dateng radio Istana FM Jalan Mungin City 162 Bojonegoro utawi jenengan saged inbox dateng Facebook Ki Banu Asmara utawi email dateng banu_istana@yahoo.co.id. Siaran radio Istana FM punika saged dipun midhangetaken nggih menika sak Indonesia lan sak jawinipun Indonesia. Caranipun gampil mawi radio streaming dateng www.radioistanabojonegoro.co.id. Usono kula Dimas Banu Asmara nyuwun pamit saking sasana papan pamiring panjenengan sami. Pangapunten ingkang kathah wonten SMS ingkang dereng saged kula waos napa pitakenan-pitakenan ingkang dereng saged dipun wangsuli awit saking cublukipun pangertosan kita sami ngaten nggih. Matur suwun urun rembugipun tasih kula rantos wonten studio Istana Radio Bojonegoro. Usono sugeng dalu, sugeng asu salira. Sak beja-bejane wong kang lali luwih bejo wong kang eling lawan waspada nuwun.